iso cerita jane namung masalah tresno tapi koyo loro yen akhire wirang bisa yen akhire loro ben loro tenan opo wong tulus wis garise selalu ngancani ilang endinge tresno ku koyo bonsai anting putri mosirami rino lan wangi masih elo endah desane tapi dipaksa ra iso gede masih bareng kami si Metol Putra Bayi Muda Mama Reski Bos Taiwan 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 Mama Reski majikan sabar ngadepi nandure kembang tukang wirang tenan nandur setenan we nganggep aku sewates kanca iki namung masalah tresno tapi kaya lara yen akhire wirang bisa yen akhire loro ben loro tenan apa wis tulus wis garise selalu ngancani ilang endinge tresno ku koyo bonsai anting putri angling mosirami rino wangi masih elo endah desa wangi tapi dipaksa ra iso jadi jane namung masalah tresno tapi koyo